okay, guys, kemang mari ndelok wong babat terus akhir iki melanjutkan iki perjalanan menuju ke singgah persinggahan. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Alimantan TV anak kosan Alimantan Wos bersama PRDI. Ngarep enek mbok dewur. Oke guys, iki arepe golek, pokoke golek nggon lah. Pokoke sing sing rene lho. Bendise. Iki ben sekirane iki kok ade golek nggon sing sekirane estetik. Iki Mas Bagus ini arep, guys. Lurus. Kanan. Yo kanan. Nah, iki menuju off-road. Nek dadi kan enek rimel ya, tapi kan rene rimel lho ning arep iki lho. Ngarep ya, kayak lewat kayak rimel. Kalem-kalem bos, kalem-kalem bos. Agak deh bayarnya kita tunggu dulu. Gak cukup. Gak ngomong kayak ngomong enak kalau ngomong. Sedepes madu. Bin pendek sih, bin penak. Pendek kilo. Bin sih bang. Jadi mandek minggir-minggir ben bisa ono. Kau wanjur. Paling berapa? Saya aku tak rono. Kau guys dalane lu, tak tutui lu. Saya penting alamu ngatur tu dalan ae, ojo ngatur tu dalan alon-alon. Lu dalan ini nih guys. Yo, sementing alon-alon jaga karo sikil ini lo, mbak Arano gak sikil. Eh jeguyon jeguyon. Cek koplak. Alon-alon. Fokus track. Wes don. Dramasi ya. Eh, tangan mesti kaku. Eh, guys, gak usah lah. Saya penting kamu alon-alon muduk trek teng. Dalan ojo dadak. Ya Allah. Macan, wala yo. Cus ya guys, cus. Ntar beli spot, beli gun guys. Telane gerundal. Jenenge iki bro. Iki bergantung. Nanti ya dulu. Pertanding. Ya. Kali ini gak resik loh. Nek. Mungkin lewat itu? Mungkin lewat itu. Mending nganu deh, main film nang omah. Tapi lo kali ini gak kali nganu. Yo, dudutan terus sing diwedeni nenek ulo.
gas neng gas gas jujuban kono kae jujuban kono kae. Mau anggap sepele. Dampet. Piye iki? Piye piye? Mang sore arep ning ngene ngono, guys. Arep ning ngene sak ngisore brok dhuwur brok apa? Gantung. Brok gantung. Tapi gak kaline gak seapik dhisik. Akeh grumbul-grumbule sing disamari ya nek enek ulone. Nek enek ulone. Kok kene wapi teng ngono iki? Pemandangane. Dari awal ku bilang padamu jangan lupa. Duh, tung, gentah, tung, tung, gentah, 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 tung, yo wes izin karo wong Mas Imam, kula badhe ngampi niku napa nyuwun kudu gedang iki. Nggih, yo wes. Nih, ngono iki didobelin terus menerus. Lah didobel ya bocor. Ngene. Jati. Iki background ning nguri kuburan, guys. Nyapa masuk background kuburan. Filosofinya apa? Cremona awake dhewe iki ya ben eling. Sak pinter-pintere awake dhewe ning dunya. Sak ayu-ayune awake dhewe ning dunya. Sak glowing. Sak ganteng-gantenge awake dhewe ning dunya. Sak sugih-sugihe awake dhewe ning dunya. Sak sembarang kali magrong-magronge omahe awake dhewe ning dunya tumpakan mobil sak sembarang kali besok rumah terakhir ya kuburan betul. Jadi selama ning dunya awake dhewe berusaha untuk menghindarkan cuman noto ati iki ben piye carane uga Allah. Jadi benar dia tetap eleng ki besok iki ya somaya dhewe iki ya sekono kuwi. Cara menoki wis apa ya? Kuburan iki ben dhewe ben ning urip ning dunya iki ben gak sombong. Ben tetap ae ben tetap rendah hati. Ben tetap apa jenenge? Eleng. Dene sakmene ae mergo awake sak jaran segone titik ae. Lha iki piye iki jangan iki. Jangan iki sok ora. Kusur sik. Wek nyah wek nek nggo jangan nggo jangan. Aku tak garingan ae. Oh garingan iki ya garingan. Sambel ndek iki jek nek ora. Sambel pete. Sambel pete iki aku tak wangkel. Bismillahirrahmanirrahim. Madang, madang, ramadang, geblak. Udahlah, ambune cuma peti mak seng. Ya iki madang, guys ya. Ya madang ya, guys ya. Madang ya. Iki aku karo sambel pete. Oh, madang. Mangan madang, oh, madang ben umat ya, Arya. Bismillahirrahmanirrahim. Mbah Wenuk. Ini diterim, Mbak Yun mong jangan. Mbak Yun jangan. Ayo kuai kuai kuai. Terus makan berapa? Mas. Makan berapa? Coba.
Mang Pak ya wis disisani, guys. Petene. Bismillahirrahmanirrahim. Dingengei ora disisani. Heeh, dingengei ora didhewekno wis ana di disekno. Pun nek dikleru-kleru. Dan tarong ngebandeng karo ikan iwak pe. Iwak sangit. Iwak pe karo iwak sangit padha ya. Beda. Beda. Iwak pe sing kemplah-kemplah gedhe kuwi. Jeneng awake dhewe iki ya urip ya. Wis berusaha ngoyak kabeh. Donyone dioyak. Donyo kok dioyak ayo Mas, Mas. Yo dioyak dienggo sangu mati kuwi mau. Duit itu gue sing ape-ape, gue sudah kau neng uang, gue bantu uang, ngono-ngono kui, sing positif-positif lah, gue ngamal dengan lo. Mangkul nangan, neng iwa nubruk, neng iwa nganu, apa seni? Untuk negi nganu, nyantol. Rawak. Rawak gitu. Nah, kalau ada sudah mulai. Tahu pete sambil ngene sale. Nah, ya. Entar nasi gua. Sok kabeh. Nduk tenan. Jangan nih minum kiwak pe nih apa ya kiwak sangat nih ki kayak kiwak pe malah kerabu ikut sekeliori dulu lah ker ini pemandangannya apa ya? Peti ini gede-gede mau ini Mas Al karo Bu Taiwan tahu harus ambil peti mana ini enak dalam-dalam sesuk iki kosek nel. Cek cek ngono gak. Mari. Nek kober ya. Nek kober ya wis. Dadi Mbak Yun ki mang ngerjakne wong telu. Tegalmu pirang kono? Keluar ae. Longgan. Kak nggo gelas gendel yo biasa guys. Nang ora tepi. Milih subscriber Kalimantan TV luar biasa. Dukungnya nyupote seasli songko api tengah ngeri. Makanya ada iki bersyukur adewe dadi sing katalah wong wis apa jenenge wis wis duwe duit mbok yo wajah iki dirawat aja kok tetep ngono kuwi ae. Intine bakde iki ceramah paling ya wong-wong kutho paling.
paling ngono kuwi wonge sing Jawa nek menurutku sing komentare ngene wonge wong Jawa soalnya apa? Mesti wong Jawa gak kok wong Jawa wong lokal desa gak mesti wong mudengan. Karena kan dia iso WhatsApp ngono kan mergo wong mudengan. Entuk nomere kan mesti ini kanggone bio ni YouTube. Iya. Heeh. Wajahe ben gak blesek kae Mas muni mbok yo perawatan ngene-ngene. Walah. Awake sebenarnya wi yo sio saran apik sebenarnya mesti yo jenenge rai kan yo nek iso yo dirawat sing apik cuman ben gak terlalu letek-letek banget. Cuman bahasane sing kurang pas. Masuk anggo kata-kata nganu bareng. Gak kayak enak sopan. Tapi jenenge wong akeh, dadi adikku kudu menyadari semua itu. Ini gurune kuburan ya to. Ben awake dhewe iki eling-eling lan gak sombong. Lan aja sampai sombong. Urip ning donya ras pira. Engko endinge yo ning kono kuwi. Dadi kudu tetep anda pasor, kudu tetep delosor dalam arti biasa. Urip kuwi lho penak mung biasa ta mon. Biasa. Maksude urip biasa ki maksude sipate lho. Sik mending lebih apa itu dadi wong sing sipak sikap-sikape biasa-biasa. Sing apa enake guys? Tampilane wis biasa-biasa. Tetapi nek ngoyak rezeki sing luar biasa. Soale ngono nek ade rezeki akeh kuwi kena ditoto nggo kekno kae ngono kuwi. Dadi sing luar biasa cukup ngoyak rezekine, tapi nek urip sak bendinane iki wis biasa-biasa ae. Sombong sing arti sombongne apa? Sak urung awake dhewe pinter wis enek wong sing luwih pinter. Sak durunge awake dhewe duwe dhuwit wis enek sing pernah duwe dhuwit. Wong jaba kono akeh. Sak urunge awake dhewe duwe klambi apik, wong jaba kono wis tau duwe klambi apik. Sak urunge awake dhewe duwe mobil, wong jaba kono wis duwe mobil. Sak urunge awake dhewe duwe omah, wong jaba wis duwe omah. Dadi ora usah kemlinti, ora usah kemaki, ora usah sok, ora usah pamer, biasa. Los. Biasa. Jadi sak orang ada yang duwe mas gede, wong jowo wis duwe mas gede. Sak orang duwe kalungan mas anu 5 kental, wong jowo malah 10 kental. Ngasa deyek-deyek ngene nek aku. Berkata ngono itu wis biasa. Ya ngono ya guys, makasih banyak supporte buat semua pamilih subscriber antar online Indonesia luar negeri. Mas bagus madangnya aslinya sebenarnya wi kan karena serba bingung. Apa we kan karena awake dhewe iki kan nek mangan kan akeh to. Mesti enak lah pamilis kabri seneng ngingeti awake dhewe pas mangan iki jare niki ketok seger, ketok nganu bikin nambah nafsu makannya tuh tinggi kalau lihat Mas Bagus itu makan sama Mas Ajis. Makane awake dhewe itu kalau di depan kamera makane ya cromono porsine rodok ditambahi. Ben somro penonton ki yo ngiler tenan nek nonton. Tapi kalau di belakang kamera, awake dhewe tetep ngatur pola makan. Ngono. Biasa. Tetep ngatur pola makan. Berarti nek ning ngarep kamera tok iki ketoke kok mane iki akeh. Yo cukup di depan kamera, di belakangnya itu biasa ngatur. Soalnya memang ya aku memang yo awakku koyo ngene lemu, oper wayahe. Paya di ceromono ki emang kudu diatur mane. Dadi ngene cuma ning ngarep kamera tok. Mohon maaf yo guys ya. Sepurane sing akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jolali tutul abang-abang tutul abang-abang tutul abang-abang tutul abang-abang lali mantan TV anak kos anak kos. Pokoke makasih buat semua pamilih subscriber antar online Indonesia luar negeri, pamilih Blitar, Waru, Sidoarjo, Kertosono dimanapun berada yang sang lali mantan TV sehat selalu panjang umur buat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.